Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih malih kalian kula wonten ing pitutur Jawi. Wonten ing dinten menika mangken kula badhe ngaturaken nggih menika babagan sungkeman. Tumrapipun tiyang Jawi wonten ing dinten riyaya utawi dinten Idul Fitri menika wonten nggih menika adicara ingkang dipun wastani nyuwun pangapura wonten ing dinten riyaya. Lah wonten ing dinten riyaya menika biasanipun tiyang Jawi nggih menika ngaturaken agunging panuwun nggih menika kanthi cara sungkeman. Lah wonten ing mriki mangke badhe kula aturaken nggih menika wonten sanga tetembungan utawi ucapan maaf kangge basa Jawa. Napa mawon sumangga dipun pirsani. Ingkang nomor sepisan nggih menika wonten minal aidin wal faizin ngaturaken sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Lah menika biasanipun kangge lare-lare menika ingkang nembe belajar menika saged ngginakaken tembung menika. Nomor kalih kula ngaturaken sugeng riyadi lan nyuwun pangapunten dumateng sedaya kalepatan kula. Kangge saged dipun ginakaken tumrapipun lare-lare. Nomor 3, kula ngaturaken sedaya kalepatan kula ingkang dipun sengaja utawi boten sengaja ing dinten riyadi menika mugi-mugi Gusti Allah paring pangapura lumantar panjenengan. Ingkang nomor sekawan, kula ngaturaken sembah ngabekti dhateng panjenengan ugi nyuwun pangapunten sedaya kalepatan ingkang dipun sengaja utawi boten sengaja. Mugi-mugi Gusti Allah nglebur dosa kula lan panjenengan ing dinten riyaya menika. Ingkang nomor gangsal, kepareng matur dumateng Bapak utawi Ibu sowan kula wonten mriki ingkang sepisan silaturahim kaping kalihipun ngaturaken sugeng riyadi ngaturaken sedaya kalepatan ingkang dipun sengaja utawi boten sengaja. Mugi-mugi Gusti Allah paring pangapura dhateng kula lan panjenengan ing dinten riyadi menika. Lah menika biasanipun ingkang asring diginakaken. Nomor salajengipun kepareng matur dumateng Bapak utawi Ibu sowan kula wonten mriki ingkang sepisan silaturahim kaping kalihipun ngaturaken sembah bekti kula dhateng panjenengan. Kula minangkani tiyang enem mbok bilih anggenipun sesrawungan kathah kalepatan atur ugi tumindak kula ingkang dipun sengaja lan boten dipun sengaja. Kula saestu nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi Gusti Allah paring pangapunten dhateng kula lan panjenengan ing dinten riyadi menika. Menika ingkang langkung sae ingkang biasanipun diginakaken tumrapipun tiyang ingkang nem dhateng tiyang ingkang langkung sepuh. Nomor 7, kepareng matur dumateng Bapak utawi Ibu sowan kula wonten mriki ingkang sepisan silaturahim kaping kalihipun ngaturaken sembah bekti kula dhateng panjenengan. Ingkang angka 3 kula ngaturaken nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan kula sedangunipun sesrawungan mbok bilih kathah klentah-klentunipun atur ugi tumindak ingkang dipun sengaja utawi boten sengaja. Kula saestu nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi Gusti Allah lebur dosa kula lan panjenengan ing dinten riyadi menika lumantar saking panjenengan. Ingkang nomor 8, sowan kula wonten ngarsanipun Bapak utawi Ibu sepisan nyaosi sembah pangabekti kula dumateng panjenengan. Ingkang angka kalih mbok bilih wonten klentah-klentunipun atur kula sak kelimah tuwin lampah kula sak tindak ingkang kula jarak lan boten kula jarak lan boten dadosaken sarjuning penggalih. Mugi Bapak utawi Ibu kersa paring agunging samudra pangaksami. Kula suwun paleburna ing dinten riyadi menika. Ingkang nomor 9, sowan kula wonten ngarsanipun Bapak utawi Ibu sepisan nyaosi sembah pangabekti kula dumateng panjenengan. Angka kalih mbok bilih wonten klentah-klentunipun atur kula sak kelimah tuwin lampah kula satindak
ingkang kula jarak lan boten ndadosaken sarjuning penggalih. Mugi Bapak Ibu kersa paring agunging samudra pangaksami. Kula suwun kaleburna ing dinten riyaya Fitri menika. Menika tetembungan utawi ucapan maaf kangge basa Jawa ingkang asring dipunginakaken wonten ing masyarakat Jawa. Matur nuwun awit kawigatosanipun panjenengan sedaya. Mugi-mugi wonten manfaatipun dumateng kita sedaya. Wabilih kathah klentah-klentunipun atur, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Kula cekapi semanten riyen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.